Menika pancen salah satu barang Pancasila
kok pati dene menungso lumrah. Nek sampun damel geger mboten apa-apa. Oh, lumrah. Nah, menawi to kayangan sampun dipun damel geger kalian Maisasura sakandhanipun ateges kedah wonten satriya piningin. Ingkang kedah muncul mulai. Ingkang kedah muncul mulai. Suatu saat bengkas angkara tersebut Maisasura sakandhanipun. Ramati. Dewa-dewa kaidang sekolah perang dulu. Sampun kaget. Praspati menang pola. Praspati menika malah guring sudah. Cindrabata. Cindrabata gimana kabeh. Arjuna Winoma. Arjuna Winoma iki guring sudah. Kalah kabeh. Nah. Wis maju dulu. Tabrak kok Indra dereng mapak kabeh sak akeh wong prajurit lho. Brahma. Kalau maksudnya kok nanti drama ini dikaryai pengen cuma menang lawan ini si Suropati kalian Brahmo itu nikot diwali gini niki diwali udah mengkang Maisasura sakandhanipun gawe geger Brahmo cakep gini Suropati cakep udah laras itu Durandara iki sabda andhepani ingkang yuwangan Solo kok becok giring keosoan. Nah, Brahmo Indra penyalukan Sambu syariat dan itu sejahtera. Menawa pun aktif kalian utamanya para dewa mereka wonten Sambu, Brahma, Indra, Bayu, Wisnu. Bayu karo Wisnu wonten ketika ini pun sing ben Brahma kalian Indra, maka Brahma kedah nganti sakake prajurit Durandara ingkang Kodawala. Ini engkang banget. Nek saged, nah, kula mangkaten menawa dipun pasrahi Purwasisa, sak iso-iso kula badhe tamen rekod ora pados jago ning dewa. Dewa-dewa Sukata ingkang suren utane kang arum-arum wonten dawuh menawi Guru ingkang badhe kula tangetaken dhateng Paduka ing samang nggih menawi para Jawata menika boten saged munduran napa dingendakaken napa ingkang dados sedyanipun lembus lajeng sinten ingkang nering pangidep tumrap Paduka sadya ingkang saged munduraken Kakang Larang. Nah, niku nek Paduka tangnget perkawis sinten to satriya utawi ditapu jangkuran mangripun saged damel pepadang tumraping kayangan kula dereng saged matur wonten ngarsa Paduka. Nanging menawi to pancen kula dipun pasrahi supados ngupadi sinten to kawangan menika kula saged pokokipun menawi kula mengke mudhun wonten Ngarcapada wonten cahya mantel sak sada lanang ya kuwi sing iso won rumuse wonten rumuse menawi to mekaten Kakang Larang wonten dawuh menawi perkawis punika kula sumarah wonten ngarsa Paduka. Jenengan nderek mboten Adi Guru. Sekecanipun kados Mboten sah apa?
Jenengan ngarep Widodari mapan teng kayangan kula tasih kandhang gawe. Menawi to kedah derek kula siap. Sampun. Aduh pamenik ora jane dewa lenggah sekitar mawon. Kula ing sagah tumandang damel padang ing Suralaya menapa dening Jonggiring Kalisa. Menawi mekaten kula sumarah ngersobat poke mawon. Pun bawa sesuk pun. Yatlang ning kalanggang klara pandang cara Tinon ler kakonang surem sorote